sono saiki kowe mlaku ngulon lan kowe ngetan supaya bisa waroto tak sawang-sawang saka Dirgantara. Ayo alon-alon lakumu wis baken dawuh Kyai, wis baken dawuh Kyai. Harito wonten ing sak jawining alun-alun negari Hastinapura ora kaya ana satriya ingkang arupa yaksa ora kaya Raden Wisnu lan Prabu Muka. Sampun samya medali liradhatit wileting kata dayangkung manguncangiti benjang sang aji mijil Bijang sangat simi jelat dinyo ketalibus. Ya. Agi kui muka. Ono dawa bu Kakang Wisnu. Kaya wis marem bunga rasaku dino iki aku wis kanggep. Paswitanku ana nuwun Prabu Joko Pitana ing Negara Ngastina. Aku ya kaya mangkono Kakang. Aku bungah kang tanpa upama. Pancen kondang kajuwara ratu berbondo bandu mukti wibawa. Akeh ratu telu angin padha sumuyut nang ngersane Prabu Duryudana. Aku pancen negara gedhe, negara Ngastina kuwi negara kang ampuh kang ora kena diendhengake mulayan aku lan kowe pinercaya dening Sinuwun Duryudana supaya gawe saking Pandhawa besok ngenteni apa mumpung Pandhawa lagi kelangan kelangan kepiye Kakang ngerti yo Kakai Kiai Semar Badrana yo ilang tanpa lari digoleki ora ketemu. Jaroko susah hati ini mergo kelangan wulu cumbu Madukara dewa iki Pandhawa dadi saya rungkut. Adara waktu iki kasadran Madukara tak tebak suami jadwa ngaranti jempol binet sok budir binendo
ora suwe mesti rubuh kang. Bakal tak wiwiti saka kesatrian Madukara. Pandhawa bakal mati yen kaya mangkono ayo. Mula dawuh marang Prab Wadyabala kinendherake ngestraken dawuh Kakang Was. Dandano sira wangwang makutha majuru cungkung bidangnya sang surati mantra ung kocap kacarito budaling Prawadyabala ingkang ngreken Prabu Wisuna lan Wilmuna anggen nyondhereken tansah mijil saking Abharata. Hey!
Tapel wates e Kasatran Madukara bakal kaya karang abang Kasatran Madukara. Ayo tomo ngambalarum ngambalarum bengku sumo yen nganti gagat lati oh esemyo gawe pronto Kandi nganti cemengklungen aku ngrambu pawarta awit saksuwene tindak Pangeran Arjuna ingkang datan pepoyan nanging wektu dina iki nganti surem kahananing kasatriyan Madukara yayi muni nggih Kakang Mbo ingkang rayu ki boten kendhat anggenipun ngrambu pawarta wonten pundi kendhanipun Kakang Mas Arjuna Kakang Mbok
Abimanyu kabeh sing ngagakno para kadang-kadangmu nom-nom-noman sing padha njogo nganti tepes wiringing kasatriyan Madukara. Aja nganti ana dom sumuriping banyu ingkang gawe wisuma nggih ngestaken dawuh Kanjeng Ibu. Sri Kandi senadyan to Pangeran Arjuna iku penggaweane Cengkar saka kasatriyan. Aku lan kuwi sing wis dadi jejering garawane wong wadon kang becik iku kudu tetep ing rasa lan tepo lan temening tobating lilo lire tepet teping rasa iku mau ora kena lomo lumuh ora drengki ora dahwen ora duweni dahwen rasa srei tobating lilo tobat kang linambaran ati lilo sawondo saroso lan sajiwo lire samondo marang kakungmu saeko proyo nunggal budi nunggal setyo jiwo persasat rogo yodadi siji yayi senadyan garwane ngakeh nanging ibaratake pengin Pangeran Arjuna kuwi dadi lajering tumuwuh mula Sri Kandi trimak-trimak norasamu ya Sri Kandi muni nggih Kakang Po muni nggih kecoba saka iku wektu dina iki jagat lagi ke taman pagering pagebluk Mayangkara muga donya enggal waluya jati-jati teman waluya ya Sri Kandi muni nggih Kakang Po Abimanyu nuringgi wonten dawuh Kanjeng Ibu wiwit dina iki reksanen kahananing kasatriyan Madukara nggir nuringgi ngestaken dawuh Kanjeng Ibu badhe kula reksa kasatriyan Madukara. Numpes Pandhawa yen kaya mangkono diwas kebenaran dina iki kowe bakal senakake luwih dhisik keparat. Thank you.
Adara miturut kepabaran oleh kasatrian Madukara Nawala Sembadra Caluk. Manyu ketiwasan kadhasen Kanjeng Ibu Sembadra Ical Kasatrian Madukara Bedha Madukara Bedha Sembadra dadi dandanku. Thank you.
warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, Mak. Assalamualaikum. Ah, leren sik yo, Mak. Leren. Kaya le kemempengen sajake. Sajake yo 2 taun tanpa ana wayangang. Iki saking kedereng-derenge kanca-kanca. Wektu dina iki bengi iki nderek mangayu bagyo anane hari jadi ngono. Iya. Ngono, Mak. Hah, iki sadurunge matur sing oke-oke iki senadyan tombo ditonton mbok ora, nek iki bakal di live streaming. Barakah audio shooting. Iya. Iki arep gawe booming-boominge YouTube. Iya. Hah? Ki sepisan ngaturake gung pamatur nuwun dhateng Gusti Kakarya Loka sing bengi iki awake dhewe bisa makempal manunggal ana ing gedung serbaguna Kalurahan Pagerarjo. Iya. Lan ngaturaken sugeng dalu, sugeng wungon ingkang nurmatan panjenenganipun Bapak Lurah Pagerarjo, panjenenganipun Bapak Widayat ingkang tansah kula hormati, para punden sepuh ingkang tansah kula bekteni, kadang-kadang perangkat pamong wonten ing Pagerarjo mriki ingkang tansah kula hormati lan kula tresnani. Sanajengipun dhumateng kanca-kanca seniman seniwati grup paguyuban Sida apa ora. Piye to, Mak? Ha iki paguyuban Sida apa ora ning manunggal budaya. Iya, manunggal ing budaya bab mamane Sida lan ora ngono ya gumantung mbuh. Ning sing baku manunggal. Iya. Saiki wektu bengi iki matur nuwun dumateng para punden-punden kang sampun kersa berkahi anggenipun kita kadang-kadang seniman komunitas Lengger Pagerarjo lan kadang-kadang kerawitan mustika budaya ingkang dalu menika nderek gladen sinaosa namung celimen nggih menika sak kiatipun lan matur nuwun dumateng poro-poro ingkang sampun kersa paring pambiyantu kagem adicara wonten ing dalu menika. Iya. Iki lara-larae kepriye to, Mak? Iki lara-larae sing cetha kuwi antarane gleca-glece dadi gawe. Ngono. Iya. Wingi anggone latihan Lengger ya kuwi flash mob. Banjur gamelan wis di servis, wis dilaras. Arep uyon-uyon, rekane arep uyon-uyon. Nek uyon-uyon kayane kanca-kanca kurang mampu. Mergane kok kurang mampu saking wis fasih. Dadi yo umpamane kon gending gambir sawit wis ora kelas. Nah banjur kelase mayar 1000 bindri. Lagu Sida apa ora ngono kuwi. Iya. Matur nuwun nan iki gelaran ing dalu menika menika murni murni saking masyarakat ingkang pancen nggadahi raos handar beni kagem Pagerarjo minggahipun wonten ing sami galuh Kulon Progo DI Yogyakarta dan Indonesia. Iya, Mak. Bengi iki anggone hari jadi utawa mengeti ulang tahun Pagerarjo wis kaping pira? Kaping 75 tahun. Pitu kuwi werdine pitungan. 5 kuwi 55. Udu. 5 kuwi Pandhawa. Dados dalu menika nyak mangke bakang badhe mbabar menika nggih Pandhawa. Ngono, Mak. Iya. Wis matur nuwun iki diberkahi karo
kepundenku saka tlatah kidul. Ku ya melu komunitas seniman sidapa ora. Panjenenganipun sapa? Panjenenganipun kadangku sepuh kepundenku Bu Kanti, Bu Subi, banjur Pak Diku Pujo ngono. Banjur Ki Om Endri, MC Kondang ngono. Laris eneng Pagral Cok kondange mbetek. Ayo Rejo. Sok ae kuwi. Gul-gulane Pagral Cok. Ngono. Matur nuwun pokoke wis. Dipun berkahi sinaosa dadak menika panci nggih. Adicaranipun panci dadak menika. Nggih menika kanca-kanca menika swadaya. Wis ana sing sangu mbako, ana sing sangu beras, sangu pitik mateng, sangu kuban, sangu gula teh lah menika. Panci dalu menika estu mboten wonten menapa-menapanipun. Iya, matur nuwun sanget wis diberkahi. Lan matur nuwun dumateng pepunden-pepunden pelacak. Pelacak tim pelacak hari jadi Pagrarjo sing wiwit semana wis pirang tahun kepungkur wis bisa ditemokake wonten ing tanggal selangkung Januari ya pramila sesuk-esuk wis dipengeti sesuk yo jadilan ora sesuk yoga-yoga jatil dewi-dewi ngono anggere sebelah Klateng apa Kemadu ngono ya matur nuwun wis senasa iki mung gladen aku momokake okeh keluputane saka purwa madya lan wasana kula nyuwun pangapunten lan matur nuwun awit sepengambian tunipun ngono wis kayane cukup semene wae lilimbukan yo kosek lakone dawa lakon iki dikersake lan jumbuhake karo kawontenan ngono mulane ana miskomunikasi ning arep pandhu swarga wiwit saka ing ngarep rencana ya kuwi pancen bagi kagelar pandu swarga lakone banjur rikala semana ana bini sepuh panjenenganipun Simbah Ponijan wis kersa berkahi kepara pun sehat ngono Pak Dukuh ngentrak kuwi anggere wis bapak sehat kan wis seneng aku iso bebas sanggon kudulan arep kebangsaan yang ngendi tekan jam piro beres ngono matur nuwun wae kanca-kanca sing kerep diskusi kang iso mbangun mentale awake dhewe ya ana iya ya wis pangapura umpamine kok iki mau kledo kladuk anggone matur ning dalang kuwi bebas kok dalang kuwi disauri dhewe omong dhewe muni dhewe nah iya wis bebas ngono karo kanca-kanca gladen iras pantes ya isane ya ming ngudi kapinteran karo manyar sewu ayo wis ngono momo didadak anggo lutur mau pancen ya jan dalange iki tok senengane ngono kuwi kok ngono kok dieling-eling kok jejer pindho jati kumara lho ya kok iso lah ya lek ora tak omongi sikik kok dadi repot. Nah. Arak pelok arak sliplok. Kok iso lendro pelok gadeke siji oleh. Ngono. Mah matur nuwun kadang-kadang seniman enom ya wis kabeh padha muncul saka seni tari lengger sing saiki dadi unggulan. Unggulan Pagrarjo. Dari Pagrarjo untuk Indonesia. Ngono. Ya iki karo unek-unekake. Iki Pak Lurah lenggah, lenggah. Iki ya karang biyen kuwi ya bekas wiyaga. Ngono. Anggere kumpulan Jono Laras. Pendemunge nek ora Pak Widayat ora.
ngono ya. Heeh. Ya mbiyen ya penyarone Ki Anom Sucandra barang. Heeh. Wis tau. Heeh. Matur nuwun nah wis diberkahi lan dipun keparengaken menika para kanca-kanca sami babar wirang. Ya ora babar wirang padha gladene. Iya wis. Saiki ayo gemeni wektu mergane iki ora kaya biasane. Heeh. Nek pas tanggapan kan mbok tekan sesuk-esuk ya. Heeh. Nek iki ya wis ora aku engko cukup engko tekan jam setengah. Lah sangku rampung. Nah, Di kanca-kanca saka mahasiswa UMY ya nenggani. Heeh. Nek ora bekti karo Pak Dukuh esuk tak kon mulih. Ya iya. Wis matur nuwun iki wis di WAWE. Heeh. Berkahi. Heeh. Yo saiki nembang mak ya nembang pelok 6 sing wis digladi wingi. Apa? Tembange ya kuwi Ngidam Sari wae. Marsisa budaya urung dadi. Urung dadi isih perlu pripat meneh. Ngono. Kok tak malah ning klera-kleru iki di syuting sender karo Barkah syuting film XXNX. Ya luweh pokoke. Ning iki wayangan iki ora dalam rangka syukuran dadi dukuh to. Ora iki wis. Iki pancen iki wis dadi niate. Iki mung do gloca-glace dadi gawe. Aku mbiyen mayang nang kene iki isih dadi kawula. Aku jane ora entelah ora wani karo Pak Lurah. Iya, aku saiki wis dadi melu nganggo keki. Ter melu apa? Yak-yakan karo duwe ngentak. Anggere wis ya ora. Kae iki jujur kae terno wis apik. Kae dukuh apik tok leh. Nyah. Ayo. Anggure. Ayo wis. Ora kae wis. Becik. Iya wis. Dicoba diberkahi. Heeh. Nyuwun pambyantunipun, memberkahanipun panjenenganipun. Oh nggih. Nggih. Nggih, Pak. Oh nggih. Iki jane ana bintang tamune. Sapa? Ayo. Nek perangkat desa iki rak wis komplit toh, penabuh ana, dalang ana, sinden jatilan ana. Piye? Nyuwun berkahe panjenenganipun Ibu Yuliati, Heri Yuliati. Heeh. Nyuwun berkahipun langgamipun Ngidam Sari. Yes. Dinggo dhewe. Enggak Bu Heri, mriki Bu Heri. Yes. Campur Sari Larasati X. Ayo. Kuya X campur Sari Larasati. Engko gawe Laras Ribon. Nek kanca-kanca iki ora laras ning Blero Wirama. Ya wis. Cara sportif aku. Ayo, aku cok rata mesti menyang latihan aku. Mergane bantinganmu aku dandani TV. Ayo, karena aku jadi pengaweane kok ya mak. Mbak Bu Heri, ini kok nganggem mikrofon sing wireless. Soalnya sok. Iki wis matur nuwun iki dibantu karo Revan sound system. Gratis. Gratis. Wes sak bensinnya pokoknya. Wah, iya. Meter pokoknya wes tetep wes. Kondang kajuwara. Pokoknya aja kapok mau ditimbali meneh yo sambatan meneh. Ngono. Matur nuwun iki wes para-para ana berkah joglo ya wes paring pambiyantu. Heeh. Wis ana Mbak Direktur. Sapa
Sri Hardani. Matur nuwun iki wis lan sok Pak Agus sing wis nyiapke iki pacitan sak ubo rampene. Wis pokoke komplit. Wis pokoke iki wis kondang kok iki. Angger wis karo Pak Yanto ning kepen wah wis. Awis adicara apa wae komplit pepak. Ngeri padang-padang diparani karo Lek Yanto. Ayo wis tau padang-padang ngertine ana wong ewuh jebulane Sripah. Ya wis matur nuwun neh wis ngko. Wis sah ngecomang kok kan wektune kontek iki kok. Terus pun ditombok cange. Wah iki aku ngeri wis ngene iki aku wedi aku. Aku ki setiap bulan itu anggar awal bulan mesti kangen aku nek karo Bu Heri. Nah, geris ya mongso-mongso kaya ngene iki bencine. Ora. Ayah kok iso amargane kuwi masalah nggon perkebulan karo kendil jomplange gumantung karo Bu Heri. Nah, jek wis matur nuwun. Monggo Bu Heri sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu Mbak Cange. Nggih, menika kula nyuwun berkahipun panjenengan kagem menapa? Berkahi langgam swantenipun kagem langgam Ngidam Sari. Aning kula niku biasane niku nyendeni leceng niku pripun? Leceng. Nggih. Angge nek mriki niki ajeng digawe nglenceng nggih saged. Oh nggih. Ah biasane kula niku kekipu ya teng lapangan. Ah nginjing sing ngenong niku sukar kekipu nggih saged. Entekate manu watu leter kliko niku isih. Apa ora kekipu sak jogetanmu tak kendangane. Ampuh pokoke. Eh mun mangga bari wis. Nika dalu menika kanca-kanca ndelek gradi lan nderek mangayu bagya anggenipun Pagrarjo menika hari jadi mengeti hari jadi ingkang sampun 70 gangsal menika mugi-mugi Pagrarjo sang saya maju sang yoyo ngrembaka lan slamet donya ing akhiratipun lan sedaya pamongipun ingkang lan kawula samangkinipun saged manunggal kagem Pagrarjo ngoten Bu. Nggih. Amin. Nggih. Menika ngagem bawa menapa? Angkeh angkeh kudu. Ning kinten-kinten pripun nggih? Mangke dibantu nggih, Bu. Nggih, nggih dibantu mang dunjuke. Enjih, nyuwun pun jewer lambe kula. Nggih. Wi Lek Yanto, wi Dhe apa G? Apa iki AB? Kres. Doang ayu pepucani hati cocok mboten nih niki Bang? Cocok nih mboten cocok mangke kuat pas cocoknya dewe ora cocok ya toko dicocok-cocoknya nggih kulocok neng nggih kaya padune iso ndak ra tak kangeni wae kok. Aluweh pokoke aku. Sesa iki gak benci aku. Aduh dewa. Mereka awak
Ayeng, oh. Sing nonton nggih jangkrik barang niku. Oh. Tak kira undang tak kira niku kewan-kewane pun ajeng metu e. Nggih niki nganu pau niku mangke lek tartol metu mangke. Kekipu. Nggih. Besok kapan katakan jejer lan wong bagus umpamakno nah kodok tanah boh prau sasadoro denapa petri nyidam sari lajeng celuk nyon pangapunten nggih sedaya niki kula pike saking mburi ngriku ngaling-alingi jebul. Nyidam sari umpama seliraku margi wong bagus niko kang bakal ngliwati sinar senlintangi luku samono setianing ati tansah kumedhiling netra rina asa kerasa rasane rene nek le nyenggaki rapik ora anu metu saka kene retene Mbok Cange, yuk limbuk. Ijih, matul nuwun, Bu Eri. Ijih. Ya.
dan swanten niku. Kathah kekiranganipun nyuwun pangapunten nggih Karang. Kulinane alok-alok ose. Nggih. Monggo. Pun lajengaken sumangga matur suwun sanget, Mbok Jan. Nggih. Ah. Ngono nduk rasa kesuwen. Hmm. Cukup iki engko dicukupkan nang gara-gara. Hmm. Pisan malih ngaturaken gung pamatur nuwun mateng sedaya mawon ingkang sampun paring pambiyantu mboten kula piji-piji setunggalan setunggalipun. Mugi-mugi menapa panjenengan sampun panjenengan udhaaken kagem adicara wonten ing dalu punika pikantuk ganjaran ingkang sampun was saking Gusti ingkang Arya Loka dipun gampilaken anggenipun pados rejeki, kesehatan, panjang yuswa lan saged guyub rukun. Amin. Ngono ya, Mak. Iya. Dicukupke ya, Nak. Iya. Gantane kang sekar kadung lawan kembang menor kang esmu arum. Iki engko diteruske Pak Slamet aja dok bubuk. Winaya ayata yotan kadi kusuma mangambar ambar wara kuku sing dupa kang kumelun kelun tan samar pamoring suksma sinuk smaya winai weng asapi ong sinimpen teleng ing kalbu pambukaning warana taleng saking liap layap ing aluyup pindha pesating sumena suweseping rasa jati bing Thank you.